Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Gading. Kekarane wong agrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandang aku. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang Mak, aku ngene iki lho separuh, lek karo separuh. Pak Santoso ngene iki lho nyawang ngene iki. Oh iya. Tutu banda tutu rupa. Mas Gading, Nggih. kamu semakin lama kok semakin ganteng sih. Emang ya, gua itu kan Gua? iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeliteng malah ya. Tangan timun ya. Oh ya. Amung ati pawi tane Tan kena. Biyen aku menang. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda engko cengkok iki beda ngono lho tegese iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Kena ti numbas arep Ayah Santoso ayo keredor yo ya yo. Kok ngejak monggo Sayu disepoti ayumu mulih ora niki. kanggo mbek aku. Komplit. wis. Wis ayo matimu le. Apa? Wis Pon ayem. ayem niki aku mau Wis nglumpuk kabeh. sing disepoti nganti dawane rancama sing metu malah Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Lah. Sugeng dalu Wis. Dek Linta. Wis ra kanggo. Wis bansine kalah. Mbok glitterku tak sokke ning raiku ya ora cemlorot ijek kalah karo sing asli. Asliku diandane ngoyo-yo tetep kalah karo Lintang. Lah ya iya kene iki asli kok. Oh ya menang sing asli. Aku ora asli aku ya mlethek lho. Apane sing mlethek? Tungkae. Apane sing mlethek iku, Wah? Nah ya asli aku ki ya beda. Lah masa ta? Heeh, nek mengkurep. Oh wis Arep rusak pasaranku. Jangan kemutan. Kang Rama riyen nggih babat alas kalih kula bareng muncul sing ayu Lintang kae kok aku arep diguang padake Batam. Lah kepiye ya sing asli wae ana, mosok arep sing KW. Lah yo nganggo rambatan Lah, sing sik. Nek iki gen apa jenenge iki gen apa, Nok? Iki jenenge gen alpha. Gen alpha. Nek Gen Z, aku Gen Z. gen Z, Iya. nek aku gen milenial. Lagi. Genggek. Kowe gento. Paling kok genggek. Aku tak genjik kowe ora apa-apa wis. Gen Z gen milenial. Gen Piye, Z. Mas? Saking Pak Anj. Kowe ngaturno selamat malam kanggo Nggih. warga samben sik, no. Iya, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya masyarakat warga Samben. Pangapunten saderengipun iki wau agak telat. Alah alasan, Kok alasan. napa-napa? Alasan. Iya, Mas Gading, maaf ya. Oh, ndak apa-apa. Tadi kangen toh kok nyari-nyari aku, Mbak Lintang kok Iya. suwimen ngono ya. Heeh. Le nunggu kowe lho jenggote lek men ngantek tukul meneh.
Aku yo ayu nek rame menye. Ngapunten jalan jalan kesian banget. Aku yo ayu nek umume wong Dan wedok. suwi pengen biar perfect gitu loh. Oh, mergane kan nenek Mas Gading. Ayo iya no. Oh. Dene aku ora ayu-ayu banget, yoga iki gene pengen ngrebutke aku ngayunke aku. Nek mendem ning o. Iya. Ngreboti pengen keprok kowe kuwi. Ngerebutke nek do mendem ning o. Nek ora yo mandang. Lho, nek sithik tor nyelekit lho, Lek. Nek mendem, kok lek mendem ribu. Lho sing nyiter ki Mbak pinten ngono ki kok pisan. Ngopo? Kok Mas aku sinden, kok pinten? Kula dongaaken warga sampean mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki lancar berkah barokah. Amin. Pinaringan selamat donya akhirat Amin. dayanipun amin. Amin. Sing durung lunas utange gendang Lunas utange. Sing dereng pikantuk jodhonipun ugi-ugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ana telu Mugi- dagangan. Telu Dagangan jan ketemu jodone ana telu dagangan tinggal dipilih. aku sudah kok. Sudah Allah tandi. Nek iki ra jelas Heeh. pasangane karo Mas Gading. Lah kowe. Aku golek channel karo Pak Bungke kuwi mau lho. Aku golek sing tuwa ae nek sing Tuwa, nom sing iki gur. tuwa ngono. Sing nom iki gur ingin tok ning ra ono eksekusine kok. Alah. Kaya kowe kuwi ra digodhog ora rampok. Goreng atos. Ya pokoknya doa-doa terbaik ya Mbak ya. Sayangku Lintang Kairo. Lho alah, jan. Jan, Ade iki kaya ngomong mbahne kakung ngono ya. Mbak Kakung ya. Ra menghargai ku dadan ke bar maghrib lho kok Mbah Kakung lho. Pian apa? Mripate we kocak ngundarandir lho. Alah kemayune ngono lho. Gulune ngolan-olan. Gulu sakmene. Bangkeane nawon kemis. Walah. Janggute bak lebah menggantung. Wah. Alise bak semut beriring. Dadi kene iki kebun binatang isi ya. Bodine apa bodine? Nawondas. Nawon kemis. Niki sekedar info niku gunungane pun saged dirayah lho niku jare. Oh nggih, dipun Nggih. anu geser mriki Bapak Nggih. gununganipun dados saged diperebutkan. Nek kok gur siji Anu, lho. kersanipun Mengke direbutke. Nek pun kalih muni lagu. Wah, ngoten. Oh, nek lagune pun muni mengke nembe saged dipun rebut nggih. Lagunya Bapak apa, Ibu. manut, Nak? Kok Ayo. gur siji Guyub biasane rukun loro apa? ki. Diparingi dalan nggih. Lagu se ayo dianu lagu se. Gugur Dek gunung Lintang. apa-apa, manut. Ya Pak, sing lagunya penting. napa niki? Sing gumek ya gugur Lagune gunung apa-apa. sekedap. Mbok Gugur menawa- gunung sik ya ora apa-apa. Nah, Mas nggih. Gading. Ayo, Cak. Sekedap sabar niki mungkin Sabar. anggenipun buka bonang langsung. Sabak par. Mas aku ngene ana teronge siji, Mas. Sesuk arep tak lodahi lho, Mas. Dilodah kuwi ki lah lho. apinya, Pak, ya. Lah kowe ndek terong siji bosok. Mas Wahyu aku ngene ana teronge siji. Jane gayang parene kuwi. Mangga lagu rumiyin nggih. Nggih, gugur gunung den nggih mboten Gugur napa-napa. gunung. Mangga Bapak Ibu ingkang badhe rebutan gunungan. Monggo lah. Kanca, kanca, Ayahi kalian ing praja kene, kene. Gugur gunung tandar gawe. Sayok-sayok rukan bebarengan ro kancane. Lila lan legowo kanggo mulyaning negara. Siji Loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Telo bis kuntul baris, telo bis kuntul baris, telo bis kuntul baris, telo bis kuntul baris.
Mas aku ngene parene siji pare Mas pare. Lah. Luar biasa lho, sengkut gumregute. Iki wujud syukur. Sing olah tetanen. Sing hasil saka bumi. Kuwi ya apa jenenge diujubke kanggo para warga. Men lumintu berkah barokah. Men lumintu berkah barokah. Ugi matur sembah nuwun sedaya kadang panitia. Nggih. Wonten ing dalu punika mugi-mugi lancar. Nduk iki prosesine nduk lintang diapri prosesine kejaba ya ana kirap. Kirap budaya. Ada juga pengajian. Ada tahlilan juga. Ada resik sumber. Resik sumber juga. Terus budaya sing adiluhung menika aja ngantek dirusak, tetep lestari. Tetep lestari. Nyuwun tepuk tanganipun kagem warga Samben. Luar biasa warga Samben. Nis. Dan nek Punggawa Praja niki ya berbudaya. Budaya. Masyarakatnya mesti ya Budaya. Dasare ngoten ta Mas Gading? Oh nggih. Ketua panitiane Mas Wijonarko piyane bagus e. Wah, Gede dhuwur ya Mas ya. dhuwur bagus lah. Aku gelem lah. Alah, Gelem serawung. Iki kanggo pembukaan Dek Lintang ngaturke Nggih. apa? Nih, apa dulu ini ngapunten ini Lintang agak sakit. nggih wau. Oh ya ampun. Maaf ya Kok- Mas Gading nggih, ya. mboten apa-apa, Ini mboten sakit apa-apa. tuh karena Apa? kangen Mas Oh, Gading. Oh, lho, greng. Ya Allah. Nganti demam jarene mau. Aku Gene aku lara disakiti sing tukang son kuwi malah nyaman. Kok nyaman? Aku nek diputer-puter karo tukang son malah nyaman kok. Sing marake kangen nek Aku disakiti. wegah nek karo tukang son Napa? dadak nyilake weteng. Ayo, kuwi pasak apa nek awal apa le? Wonten nawala. Nawala napa? Saking Fajar Group Bapak Haji Saidi Pak kalian Ibu Saidi. Hajah Tinem. Nggih. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng dan cuci mobil. Nah, sponsornya lengkap ya Mbak Lengkap. ya. Setahun ini balik dhewe dhisik Pak Haji Saidi. Pak, Pak Haji Haji Saidi. Saidi sugeng dalu Bapak Laniko. Lanjut. Beliaunya. Wis tau nih balik dhewe Suwanrono. Nggih, alhamdulillah. Caping gunung dibawani 2 podang kuning kagem Ki Gading laris sukses selalu warga laras tetep bangkit jaya amin. Amin. Luar biasa. Apa iki? Apa? Pedot apa? Wis. Apa tali iki le? Apa? Kaya ngono kuwi ora iso maca kan, Ndra. Kaya ngopo to Pedutan. jane? Pedutan Samben. Oh. Sehat-sehat. Sehat. Padukuan Oh, Samben. alah. Padukuan. Padukuan Mas aku maca. wong telu rene sing iso maca ya. Aku maca pedotan. Padukuan Samben Samben. sehat-sehat, ayam tentram, murah rezeki. Amin. Anakku Lintang Kairo saya laris manis. Amin matur sembah nuwun sangat Sing Bapak. didongake Sing dongake kowe tok butuh gawe dhewe ra ora. Lah wong ya, Bapak itu sayang sama aku loh. Kaya banci ndek banci Kaya ladan. anake dhewe. Hah? Zaman pembukaan ya aku melu ngresmekke ning kono. Ya bener to nek banci ndek ban ciladan. Banci ndek banci dan banci lho. Mas Gadingi sithik ya nyeleket lho Nek. Banci D. Aja dipisah. Iki pamundhutane Mbah Haji Saidi enten Caping Gunung. Caping Sama gunung. podang Karo kuning. podang kuning. Nggih. Iya transparan. Enek isine lho. Kak. Heeh. Hari bebingah 200.000. 200.000. Terima kasih Terima Bapak kasih Haji Mbak Haji Saidi. Ayo Nduk Lintang ngaturke apa sik iki? Caping gunung riyen mawon. Oh nggih. Oke. Lek men siap jenggleng. Iya dong Jengleng sih. ya, Lek Men. Iya dong sih. Jangan kemayu wae ra. Tetep totalitas dong sih. Klambi gue lo nganggo lonceng lho. Yo. Saben bengi nyawang
Yuk. Jegleng. Yuk. Bentar ayah. Bunda prepare dulu. Aduh. Bunda sih. Sebentar bunda nyiapin tisu dulu. Kena kegobios mumbuli lo ya. Yo. Loh. Apa kuwi kok kondisi ngono lho. Ora pas. Kok ora pas sih kepiye ta? Ditunggu dulu to ya. Padahal aku udah prepare lo ayah. Ana ketukane apa 10 detik kuwi lagi jegleng. Oh iya dihitungi Dihitungi ya. coba. Dihitungi ya 10 detik ya. Heeh. Yen memajang omong karo Ambung tenan lho. Kowe iki ngono kowe kan. Kon ngitungi 10 detik ya ora gelem. Dihitungi sik lho. Ayah. Wanita itu kristal saupamane. Nek ngantek kristal iki terjatuh, hancur, ra iso didandani meneh. Aku itu rentan wanita. Bareng asto lho, bareng asto lho. Lah ya, wanita terlahir dari tulang rusuk lho, Mas. Wanita apane nek jejer kaya ayah karo bapak. Ayah karo bapak. Aja timpalani to. Sakit. Malah. Le apa? Nek le mumbul kuwi mau lho. Ngono kuwi garek wong-wongane. Heeh, coba nek kowe. Kowe mumbula genti coba. Lah, kuwi lho iso pas. Ya pas. Aku mudeng. Mergo kono geleman karo kowe to. Terus tok tabepen. Nah aku nyuwun sewu, aku tidak pengen karirku paribasan sukses ning nganggo ancek-ancek kanca nyuwun sewu. nek diberi pema. Ya mah nek dibayar lagi gelem. Wong edan. Ayo, Lintang. Yo terus gimana? Dipaske kencan karo sing ngendang. Ayo itu eye contact lho, ekor mripate iki nyawang aku. Nyawang kok genep semenit. Iya. Mukok-mukok kowe. Heeh. Iya to jane iki. Wah, kaya pitik memeti. Atraktif Pak. Kowe mah kaya anu lho, Lek. Boneka sing ning ngarep toko cet kae lho. Iya ya. Lucu. Boneka. Aku nyawang Lintang Kairo ki anu bathuke diponi ngene iki malah ketok cantik. Aku tau ngewangi ngene iki to jas karep nggo nutupi menak ketok botak. Malah ndarani talangan pitik. Kok beda ya. Lho apik dinggone kan apa sapa Lintang ki durung mesti apik dinggo kowe. Tapi kan aku ya pengen bermuda ngono lho, Jas. Tua mbak tua kok lek akan pulang. Kok nganggo ngono kaya bar diabrik wong sak RT aku ngono. Kok beda ya nek wong ayu ki ya apa-apa ya. Gunung. Jegleng. Yo. Alah, mak glutek. Mas. Ya bener aku wis tuwa ning oli-oli ku ya jek penuh, Mas. Mesakno iki lho, susune ngantek doy. Iso miring ngono ya. Susu kok garise to miring.
Susu kok jajaran genjang Sing iki. siji melorot ngono Lah iki pe bar tak piye, Lek ngomong mbeni Noto? kancaku kok beri mau. Lah nek kanca dhewe mosok ya ora dikeki lah ya. Lho, Iki juragane dhewe iki Mas Santoso. Ah, ya ampun. Alah alah ya ampun. Ayo nganggo Mas Pak, Santoso. jenengane kok ya Mas, manut to. Mas Bim, cipiki barang ngono lho. Alah. anake Mary, anake Ya ampun Mary. kok lewek. Anake Mary. Mary kae lho sing ngedram Mary. Mbok ya ora le Bim. Mosok ngene bapakne bareng arep didahar. Bola bali piye ta? Kae iki wong nekat kok. Wis biasa. Dibribek bapakne mah didisi anake. Mula jane kowe iki arep detokke Bima. Heeh. Karepe Pak Santoso ki ngono. Heeh. Bim kowe oleh Mbak Mimin. Oh iya. Ben kena nggo gentenan karo aku. Le nyambut gawe iki lho. Ayo nduk lintang Kairo. Ya Allah ayune putih resik lho. Wong wedok ngene iki lho, Le. Iya lho. Wong wedok kulite putih wis biasa. Engko nek ketemu wong lanang sing imane ra kuat lho. Nek aku pancen kulitku tak gawe gadis pasir berbisik kok. Kono kan cinta Indonesia. Cinta Indonesia, alami. Jadi sawake dibatik. Tak batik alami. Kuwi ngono bekas koreng. Yo. Pantesan ning kene yo cek akeh bekase yo. Ora bekas iki tak gawe iki cara setiap wanita mempunyai treatment sendiri atau pendekatan sendiri untuk menjaga kehormatannya. Ono sing kaya Mbak Agnes ki ternyata latihan silat. Heran le media ki media apa jane? Media ki kudune arah iki munggah kuwi mesti rai. Media ki kudune arah iki munggah kuwi mesti rai. Lah aku iki medhun e arah iki. Heeh, separo ya. Pak Mudin aku aja tok yasinke lho, aku jek pengen urip lho kok. Iya Pak Mudin. Jare sing ngedram golek referensi ngono jare. Golek bahan. Pacitan Serwi Iki nyapa iki ya? Apa wayahe ngeterne ya, Mbak ya? Wudune anu, kan kono wudunen to. Lah kuwi wudune bledok. Sakit ayah. Kowe bengi iki kok anu to Lek horor men to. Kowe iki kondang anu lho Lek. Mimin ki kondang alus tur ora tau leka, ora tau Iya. jorok. Kowe bengi iki kok kaya ngono banget. Beda tenan lho. Beda tenan lho kowe. Lho, sakit ki dalam artian ki mau cuman apa ya? Ora nek kowe nganggo ngono kuwi mau apa? Heh? Salah meneh wong ayu ki omong sithik mesti kleru ya. Nelongso. Banget. Jane sing mbok ner ki sapa bengi iki kok polahmu kaya ngono? Ya ngerti dhewe privacy dia kan. Ya dipublish belum jangan dulu ngono. Ya. Ora pengen di-share karo kanca-kanca sik kok. Payah. Ayo Lintang. Panas udan. Parian. Parian. Ayo parian. Engko ndak Agnes ngantuk. Kawiwitan Dek Agnes. Dek Agnes ya Nanda. Saka pojok kono wae, saka Simbah. Bu Prasiwi nggo Ibu. gonggongan. Sing apa ya? Oh ya ben iya. entuk sing angel lah saka kene wae ora apa-apa. Ya. Ayo Dek Agnes. Dek Agnes. Barbayan. Wah, barbayan. Alah barbayan. Barbayan. Ijek jenes no. Tardoboli. Awake bedah. Oh, awake bedah. Mugi desa samben tansah gemah ripah sentosah. Ya. Dadak ditambahi. Kok melu mendesah kabeh iki piye to? Mbak. Lah ya gara-gara lek men wi mau. Dek Oriza.
Riza. Parian ya. Parian. Munggah amben. Wah, lagi mana pertama iki? Mboten karo anakku. Ngono ya. Oh, ngombeni anake, ngombeni anak. Tak kira kae anakmu ki mangan kowe, bae kowe ngombeni anakmu. Mosok anak ngombe anu mangan mbokne. Kae mimik ya, Nok. Mimi nggih. Terus Mugi warga samben tentrem rahayu. Amin. Allahumma amin. Mbak Saraswati. Yo. Alen-alen. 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 Duh bener ae. Bener. Seka kulon traga. Mugi warga samben manggih rahayu. Allahumma Amin. Jajare sampe. Mbak Ayu Purwo Lestari. Tuku omben Tuku omben. Heeh. kena gropyokan. Omben apa nek? Nek air mineral ya ora kena gropyokan kok sindene kok anarkis lho. Kuwi nyeritake bojone. Mumpung ora melu. Lanang ya ora. Bojone mayang dhewe. Mazang. Mazang. Tuku omben kena gropyokan terus. Merti dusun pedukuan samben kok nanggap banci edan. Piye kuwi? Nanggap banci elegan kok wedan. Catetanku mana tak waca to elegan kok. Oh kleru. Edan. Kok elegan iki Lho ketok. ngono kok Dadi jujur lho. Banci tapi ketok menarik. Arep tak Kayak sanggaki. eksotis. Lho ya. Iki di Allahumma amin ora ya? Ora. Ora to? Ora. Ora ya. Banci edan kok diamini. Banci dan bojomu nek karo aku ngiyip bae kok. Lah ya mula kuwi edan. Padha edan. Yo, Ayo. iki Bu Neti. Ayo Ibu. Iki piyaine alus lho, piye aja kasar. Alus kaya aku lho, Lek. Heeh. Alah, kono ya halus. Bar diamplas. Takut jatuh. Mbok kejengkang ya. Aku mesti jokno konangan ora ya banci kewirangan iki engko. Ayo Bu Neti. Turut kaleh. Apa ki mau? Turut kalen. Turut kalen. Oh, arep lebanyu. Oh, Turut mateni te, tenggo. Iya. Makdek aku. Anuwe lho. Tenggo uniform. Romeo. Turut dalan. Kalen Kalen. kepethuk ula. Ya Allah, pengen berbisa. Mugi padukuan samben tansaya kuncara. Allahumma amin. Iki pandonga kabeh. Monggo Bu Wahyu, monggo Bu Guru. Ah ya. Bu Guru. Ya alusan pri. Monggo Bu Watu. Wahyu kok Bu Watu. Wahyu. Woh to. Monggo Bu Wahyu. Lho. Kok dame metu lho. Babat damen. Kertas mboten? Kertas anu niku le merang niku damel Lek niku men ngepari. babat kok babat rambut iki kok. Kok katut. Nggo makani tanggaku. Makani tangga. Sapine Oh, tanggaku. sapine tangga. Sapine. Bot, tonggo arti pakani damen iki. Mugi padukuan samben tambah maju. Allahumma amin. Yo maju infra
infrastrukture, pembangunane, agamane, budayane, masyarakate sanso maju, sanso guyub rukun. Iya. Manungsa sing becik. Monggo gonggonganipun Yo. Ibu kita Prastiwi. Monggo Bu Prastiwi. Jan iki. Ih, ganas iki kita. Ganas lho. Neng amben Ah, Neng Ngamben. amben. Kok padha? Wis tuwa apa jek ngatasi ya? kowe lah urung ngerti dikdayaku kowe. Loh. Jane pelekke. Neng amben. Kelonan karo banci. Ayo. Bu Kayak Pras terus seneng sing meden. banci-banci ya. Malah aku sing merinding. Ora dikapak-kapak malah gur nggo dolanan. Dolanan rapopo malah penak ya. Dan Mugi warga samben tansah murah rezeki. Allahumma amin. Duk lintang ayo. Ya. Aku ora klamben. Oh, Kuwi lah. aku ra klamben terus. Ketemu anake Pak Seno. Wah. Aku pikiranku wis traveling nang ndi-ndi lho ya Allah. Aku ae gur ketok kentole ngono wis sekendang wis ketap-ketip lho mun ketok kentole ki ra klamben lho. Putrane Pak Seno ki ora gur Mas Gading Oh, ta lho. Ada Mbak Jenar. Benar. Pikiranku kok traveling nang ndi. Aku ra klamben walah sosor Nggon meri. bathuk yo terus nggo nyut nggon bathuk langsungan. Walah. Mugi warga samben pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Ayo. Aku. Lek men apa sapa sih? Princess. Aku dulu oke. Ya, tak inces dulu. Kleyang-kleyang kebru anaki Yo. Keburu anake. saking Apa, Ci? lorone lho. Sing mirsani wayang mugi kathah rejeki. Allahumma Amin. Ayo busuk. Ayo. kok busuk kuwi to. Sukimin, Bu Sukimin iki lho. Bu. Lek pone Nduk Agnes, Bu Agnes. Bu Agnes. Heeh, Bu Wahyu. Bu Prastiwi, Bu Amangga, Bu Pras. Bu Pras. Nah, aku Bu Bu Yo Sukimin lah, busuk. ya ora. Yo cocok kuwi. Bu Kiki. Walah, Monggo Bu Kiki. Kapian lek kuwi ya. kikil apa? Kok kikik? Kikik ki kirek. Kiki ki uler. Kiki. Kok Bu masa Bu Sukiman busuk, batang ya. Oh, iya. Sekarang aku ya, Nduk. Iya. Beh, Jan. Aku leren. Kan Dedek capek toh. Ya maklum wis tuwek. Ditubruk yoga. Pak Santoso mesti. Pak Bungkek mesti. Mugi warga sampean tansah bagya mulya munggah swarga, rezekine tan kanyono-nyono, sedayanipun mugi-mugi sansaya ngrembaka. Lho nggih Pak. Dawane Jan. Ki donga gawe mumet ya. Ngrembaka bagya mulya sok munggah swarga rak ya bener to. Allahumma amin. Dong apik-apik diamini ya Le. Gingsulmu loro nyenengke ya no. Iya no. Loro nyenengke aku pengen 10 ngono gingsule piye. Kowe Wah, ora apik kuwi. gingsul. Apa? Merongos. Beda to nek. Yo beda. Lah nek loroe manis apa ngerti aku pengen 10 nek merak ati. Heeh. Kok kepenjulan. Apik lho malahan lho. Ya. Panas sudan aling-aling Japi gunung
Oke sayang. Natian wadon sarata Langgame sayangku. Lintang Kairo Kediri. Kediri. Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. Lah aku kan jauh banget. Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo, Lintang. Di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang pinta openi aning saiki ana Ya, kakak Inces. Apa? Inces silahmu nyanyi no. Padha baune kok kongkon lho. Aku kok pas angel pas kan refrain. Jarene wis menang keturunan sing kadang yen nate janji neng saiki apa ya Bu Kiki. Ayo Nduk Lintang. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha Yo. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara lapa
sembah. Lintang Kairo. Sami-sami. Luar biasa. Nggih. Wis ngasuwose. Lu gosek nak wong Jane awakmu ya rada ora Rada fit. lebet. Nggih. Aja diforcer nduk sing dimprok-prok engko Mas Sapri wae. Kok Mas Sapri piye? Lah sapa? Mas Sukimin? Aku ora no, aku kan pualam dadi maneman. Kok Nduk, pualam? dalam Piye? suatu kebijakan atau pemerintahan desa lan sak piturute iki mesti aku nyebutnya ora pro kontra. Perbedaan persepsi itu wajar atau baik dalam rumah tangga ya perbedaan persepsi itu wajar. Ning nggak ada salahnya nek sapa untuk suatu kemaslahatan bersama, perbaikan bersama itu egone kadang diturunkan untuk kecapaian mufakat yang terbaik. Kaya merti dusun ngono ki to, Ces. Kaya resik banyu ngono sak piturute kuwi ya ana sing cocok ana sing ora. Ning diakomodir mana yang terbaik buat semuanya. Iki tandha syukure wong Jawa ya ngene iki, Ces. Iya. Kadang kan sing beda persepsi ora dadi ngopo. Gumantung niate. Niate, heeh. Niate sing kaya ngopo? Nek niate menyekutukan Allah, lah aku ya kleru. Niate Iki wujud syukur. syukur wong Wujud banyu syukur. kan panguripan kok. Syukur ki diperang ana pirang perkara. 3. Siji, Lisan, alhamdulillah matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. loro. Tumomo ana sakjroning ati. Heeh. Sing nomor 3 diterapkan, diimplementasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki. Dadi nyun sewu ya wajar ora apa-apa jenenge pei kathah to wong mbok karo anake sok beda penemu. Anak bojo suami istri sok beda penemu ya ora apa-apa. Kita hormati. Iya. Ya, kok Ya, nek ngono Bin. kuwi. Wis matur sembahan. Karsanipun Niki tesih enten Cangik, kathah niki pemundutan niki lho. enten sing pun transfer barang. Wah, pun transfer. Nggih diwaca Nggih sing. niki sugeng nginjing. Nderek titip saweran kagem Mas Gading kalih Dik Lintang. Nyuwun Mas Gading bawa gegarane wong akrami tibake gending jenang gula, duet. Matur nuwun mugi niat hajatipun almarhum Dik Seno pikantuk ridha Allah jodone Mas Gading kalih Dik Lintang. Amin. Amin. Suwun Pak D Darto BJM. Terus niki enten melih dari Pak Tri di Madiun, saya sudah transfer 300.000. Nyuwun tembang muga nyawiji. Semoga Mbak Lintang dan Mas Gading nyawiji dan berjodoh. Amin. Kami dari penggemarmu selalu mendoakan. Selamat malam Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Saya request lagu muga nyawiji. Mas Gading duet dengan Mbak Lintang dah transfer 200.000 dari Danar Mandiri Sleman. Amin. Sugeng dalu Mas Gading sudah transfer 300.000. Request Setyo Tuhu bawa Sido Ase ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 100.000. Wah lah kok Oh, weh. dari Mas Pen Diwangon Banyumas matur suwun. Oh nggih, matur sembah nuwun. Enten melih. Pun teras niki. Lho, tak hitung wis karo tengah yuta lho, Lek. Kok ya mati-mati kamu kok ya. Ora jane matematikane iki kepiye to? Lintang karo Mas Gading tok lho. Kok rane ya sing dijaluk Mas Gading duit kalih Pak De Sukimin ora enek. Ora ono. Anu Mbak Mimin mangengei 50 ngono ya ora ono tulisan ngono ya teman. Wis Kena menikah. suntik kabeh kan ya. Mugi wonten serat Mas Nggih. Gading. Nggih niku. Saking Ibu Evian. Nggih. Nyuwun putra Nuswantara lan Gelo. Paring bebingah 150.000 rupiah. Niki ditujukan untuk Lek Min lho. Oh iya aku gore wong sabar gore rezeki matur sembah berkah tukon babak tukon pilih selaris. Laris kok nggon konoan. Sesuk nggonen suntik kabeh. Ya. Nggo nyepak ijaran. Kabeh vasektomi no. Vasektomi ku wong lanang lho mriki wedok. Nggak, jumenaken sinden saderengipun Dek Lintang melih. Nggih. Sinten menika? Ingkang Niki. kapiji panjenengan. Tembangnya sinten? Napa niki kok tembangnya sinten? Tesih wonten pamundutan podang kuning Mbah Saidi. Putra Putra Nuswantara Nuswantara Ibu Evian kali kalian Gelo. Podang kuning riyen mawon. sinten? Mbak Agnes. Oh Mbak Agnes. Yo Monggo di Mbak Agnes. Nggih. Disepoti. Kersanipun kumya. Orang kira sebulan
Sugeng dalu di Agnes. Iya sayangku. Mas Gading. Sugeng dalu, Mas nggih, Gading. Mbak Agnes. Injih. Iki sehat do Agnes. Alhamdulillah. Suwe banget ora petuk Dek Agnes lho. Tambah piye aku, Kak? Mendelep. Mbak aku njak gungon tak kok saya mengkeret ngono lho. Malah dadi ipel-ipel lah ya, Lek. Ipel-ipel. Ayo, ayo. Kita aku menjadi penerus bupras ketok ae. Ora apa-apa. Ora apa-apa ning Ora bupras apa-apa kan. malah ketok koyo nek cah SD terus kok. Bupras Ya, ki wes, eksis ngono lho, eksis lumintu ajek awet. Nggih. Nggih diwet-wet nih kok. Heeh, Nak. Bupras. Sehat to, Nak? Alhamdulillah. Pipis lancar? Kok sing mbok Lho, takoki soalnya kok kula, lho. soalnya aku kudune aku lho, sing aku sing tak takon critake, jenengan lho. aku tahu to makanku entak akeh. Tapi lek kutoyan ra lancar, dadi ning awak keju-keju. Kabeh iki paling Panas, sehat. panas. Panas gembrebet. Pipis. Mula kowe iki wong wedok nek nguyuh ki lungguh aja ngadeg. Tau lungguh genah malah beset kabeh ngono kok. Kena suket lho, Mas. Sogrok. Wong yo ono apik-apik kamar mandi kok yo ning Lah kebonan. nek kan zaman jahiliyah, zaman kebodohan rung mudeng agama. Saiki wis mudeng mbah kakung mbah putri nek pipis ya duduk. Duduk. Men Lah. najise ora ning ndi-ndi. Nggih iki lho, jek gelungan nggo kebaya ki nguyuh kok ning ngisor wit gedang ngadeg ki. Gek terus nganggo kejang barang. Apa to? Nganggo Kae mono ngetus. Kok krungu mak trang tang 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 ngono kuwi. kae nguyuhi Imen iki yo to. nguyuhi seng. Ayo podang kuning. Podang kuning nggih. Podang kuning. Minangkani Pak Haji Saiki. Iki kontes bawa. Bawa. Do Agnes, kakak karo kakek, ya. Nduk Kakek. Agnes kakak kakek. Kakean. Kakek. Ora menghargai proses liku dandan 2,5 jam men molek. Ya. Anadian. Nadyan wujud temung peksi Meskipun hanya seekor burung. Burung kok madhep ngisor lho. Lah nek sing ra mudeng. Lah pono. Kan ana miniature ngono lho. Kan nyepelekke pono ngono ki, Lek. Ya ana ora ketan. Wong edan. Ayo, Sapa iki? asli ramu Oh, neh. meneh. Heeh. Gawe taline brangta. Atu ya. Nggih. Halus manis nengse Ayo Bu, bubruk. Kowe wis seleh, Agnes wis seleh. Seleh. Karena memang part ini nadanya tinggi, Nak. Dadi nek nafasnya benar-benar landung, lagi rafit, pancen ora tekan goni daripada meleset. Tak bantu. Iya. Kayak Sino, kaya Mbak? ngapa suarane? Wong tua mesra. Santai ae, aku ngamanke kowe wong loro. Senior lho, Nes. Iki sing hati-hati kok ndak kepleset. Lah yo aduh-aduh saka Klaten suwaneng Bantul nek mung swara bosoke nggo apa? Lah iya. Heeh. Wong tua ki dinut. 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 Asepe ampuh kok sepuh ki kok. Kayak suwane Nah! Ditekikit mau kok le ora nalar. Aku gur ngeling. Kene wis ngalah lho, wis ngalah lho. Iya. Banci kok galake ramu. Alon-alon. Lah ya lan acting, Mbak. Jadi body language-nya itu. Wis ge ayo. Alon-alon. Iya alon-alon ngono. Ku nek gusa-gusu bakale keseluru. Le mangap ra. Gusti apa karo sapa? Agnes lho, aku wis meneng lho. Kan ngene aku. Wolo-wolo kuat to Aku sabar. yo gur ngeleng. Sabar. Ya wis yo.
diatur sik. Kok terus Keleleken apa to kok Ki? adan apa piye kok. Kok keleleken kala menjinge dhewe. Kaya nganggo earphone ngono kae lho. Earphone. Earphone ngono kae lho. Earphone. Earphone. Wasawenggonku Nganggo suarane kok kaing ngono. Weh, wong nyuwara kok kaya wong lelaku ngono. Gumun. Nah, belah mindali kabeh ngono ngono. Lah kowe iki yo ngono banget kok. Maksud iki eksekusine tepat ngono, Cek. Butuh oksigen ora? Enggak usah. Golekno kompresor kono. Lho kuwi mau bawane lekmen. Pisan meneh. Lho pisan Lho Ki, neh. Mas Gaden kurang. Wes suwe. Kurang aku pisan. Lho dekne nek aku respect banget kok. Alah. Kaya sok tuwane lintang po ngene ya. Ya ora ya beda. Mesake lintang ya ora ngene banget. Iki bulan Apa? depan kamu akan kaget karena aku kan ini lagi proses botok to iki arep tak botok. Botok melanding apa botok apa? Anu dibotok terus tarik benang. Lah aku duit gua apa to Mbak? Aku artis kaya raya populer kondang. Duwe tak gua apa Omas duwe. Mobil wis duwe. Nek tak perawatan tubuh lho. Sesuk kan arep tarik benang. Gulune. Kuwi jenenge bunuh diri, Mbak. Halo manis. Bener kita? Bener. Kok bolan Kok baleni meneh ta? Wes suwe neh. Wes. Wes suwe? Heeh. Aku ra iso suwe, Mbak. Nah anu gurung pirang menit. Lho edan to. Yo. Yuk. Yuk. Goleki. Iki nek nafase ora panjang, ora pakai nafas diafragma, ora tekan gone, mandek dalan. Nganggo nafas diameter. Diafragma dia. Kuwi ukuran. Kok diameter? Diameter. Aku teratapan lho nek ngomong diameter. Ya ngene iki ciri khase Mbak Lekmin iki ngene iki Nduk Agnes. Ciri khas. Dadi antara ciri karo khas yo akeh cirine. Ciri iki cacat iki, Bri. Tak kira nek Si keapian. podang kune Nah. jenar. Ayo kowe nak. Kok ndak apa-apa aku. Pinter aku, ayu aku, geleman aku. Ngono. Kandhane apa-apa ki mimin kok. Ngendi ana wayang ki ra mesti Mimin, uyon-uyon. campur sari Laras mimin. madya. Laras madya. Dangdutan rock mini aku pede. Mimin ketoprak mimin, pasar godean nenek maling ya. Ya nek kaya ora. Apa-apa aku Dadi gentung. apa-apa kok. Maksudnya nek nggon Aja dibadarke ngono nggon lho. kebajikan ki aku. Kebansinan. Kebajikan iki kebaikan. Kebajikan. Iya. Kosakatamu iki lho. Iya. Ayo Nduk Agnes, aja siap ya kowe. Maaf ya nek nyemprot yang gunamu ya, Nduk. Ning ra Mau apa-apa. aku kaya nang ngisor air terjun. Setting spray alami. So, abab ku sok meneng kanane kaya minyak kasturi kok, Nok. Aduh. Ya, Dek Agnes. Iba bunga henga tiku Tutup Bu. Nyanding bisa. Alah, nyanding bisa. Kok nganggo ngono ki piye? Variasi bisa kalau kamu sudah stay, nek wis mampu wis kokoh. Ini nek vokalmu urung jernih, nafasmu ora landung, musikalitasmu masih rendah, rasa direko-reko. Wong kleru kok minteri wong iki lho. Lah nek nganggo alah ki ra yo engko terus guru wilangane dadi punjul. Nek wong ra mampu, ning aku iso nututi. Nek kowe nek patokane lho, Men. Kok kowe iki mbok wis to Kak. aku ya pengen gelet-gelet kok piye lenang do lenang e. Ayo ya gelut ya gelut e. Heeh.
Lah ya mumpung neng kene ben do ngerti nek banci gelut ki piye. Kowe ro tau diambung banci ye. Kok Nyanding bisa dadi tombo. puding kok podang kuning Dek Agnes monggo. Yuk. Pudingnya ager-ageri pri. Endah le mulek gender-gender le ngolu. Podang kuning. Iso awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Bapak Haji Saidi sampun dipun caosi. Sampun jangkep nggih Mbah Haji Saidi. Nggih. Amun ndutanipun.
Alhamdulillah. Sembah nuwun. Menggah-menggah Dedek. Anu sangu dedak urung? Kok dedak. Niki pamundhutane tasih wonten saking Ibu Evian. Nggih. Kersaken Putra Nuswantara lan Gelo. Nah, ya ra ketak sisi caosi no perkara kula. Ingkang wonten streaming wae ugi Ngersaken enten menapa? Enten Ngersake. Setya Tuhu. Mas Gading Bawa Nggih. sing nembangke Dek Lintang. Oh ya cocok. Ayo Dek Lintang meneh kene. Wis rada mari ta kesele. Ya. Mas Gading mau bawa napa? Napa nggih wau kuwi? Gegarane wong akrami niki Garane terusan. wong akrami. Gegarani. Yang bawa Mas Gading niki nggih. Yang bawa Mas Gading sing Nggih. nembang sliramu no. Oh nggih. Kowe nyerak Mas Gading. Nah, ning kono Iya. sumanding. Nah, dalah. Iya Mas Gading. Hah? Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karepmu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek iki rak pasangan ideal. Iya. Nek iki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Mas teh, meskipun Lah, kita ya, sudah berumur, kan aku iki ojo cocok. nganti rasa kasih sayangnya berkurang, ngono lho. Wis anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo, ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Mangga ndok lintang. Nggih. Ayo Mas Nggih. Gading. Kula riyen iki. Heeh. Wis jadi. Kok diceraki Dek Lintang kok Sepiro? kaya grogi ngono to. Oh, aku kok grogi. Lho tadi salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Nggih. Gading. Kekarane wong akrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandangan. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang aku ngene iki lho lek karo separuh. Pak Santoso ngene iki lho, nyawang ngene iki. Mang Pak Santoso, mang culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu panda tutu rupa. Mas Gading, Nggih. kamu semakin lama kok semakin ganteng Emang sih. ya, gua itu kan Gua? iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeliteng malah. Ya. Tahan ngendi mo ya? Oh ya. Amung ati pawi tane. Kok Pak Santoso apa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Nek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra en. Air susu iblis kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang jane diapakne karo Kau lho, aku lho Diapa? masuk.
dipoto. dipoto ya ampun. CS ku ya. Lek mati. Aku mah kok ora wong motret aku ya, Jas. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel Pripun badannya lebih fresh atau masih? Oh, masih sakit-sakit Masih sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya sini saya pijetin nih mana-mana di mana Kamu sini sakit ya. apanya? Ayah Santoso Iya, perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, Ayah. Mak, Dijejak Pak. Perutku sakit, Ayah. ayo Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah perutku. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nek tenggorokane aku sama Mas sakit. Gading itu so sweet lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorok semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya sakit mau. Kok anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Ayo, nggih. Tan kena. Biar Ya. Aku menang. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda, engko cengkoke ki beda. Ngono lho Ya, tegese sama. iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Lek men iki ngajari sing elek lek men Bunda iki ngajari elek Bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda iki. Iya toh Bunda ki. Maaf. Harusnya itu menjadi contoh yang baik. Wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki anak-anak. nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara pagi bareng-bareng. Duk. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Nek situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut kae Lah wis. kowe iki patute gur dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arep Melu delon. Ayah Santoso ayo keret dor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Iya toh jane. Oh, alah. Langgame jenang gula. Iya, jenang Jadi gula. tangan nyanyi di sini apa di situ? Iya. Nyamannya di mana? Yang pertama di sini dulu Oh, ya. ya. Aku tuh agak capek jadi butuh istirahat sama Mas Gading. Iya ya Allah. Kono sing gandrung kok susuku sing lumpuk ya, Mas. Sekarang yo mengkane Bu. Ayo Dek Lintang. Jeneng kala kowe aja lali barenganku iki yo Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Bersama
Ungker. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki tapi mas lali nantang susah sapa sing ngancani Asik ya. Dek Lintang. Aku tetap setia serta tetap tresno ya Kang Mas tiring nate gawe kala lan gawe kunjungan Ya. Yo. Iya. ning saiki bareng mukti kowe konjer malah lali marang aku Siti Goyang kram to mriki. Kowe aja melu-melu lho, Nduk. Bilang apa? Lah kan kowe wedok Oh tenan. iya. Nek nggone apri karo gur sepete mbok ya sebenan. Gur gomah tinggi. Nek kowe aja nek mbak Ardine keteknya karo ngetok anu kok tinggi karo gurem kok. Oh, ala wong edan. Yo. Terima kasih. Iya, Bintang Kang terima Iro. kasih juga. Sudah Mas Gading? Sudah. Oh iya. Banyak minum Niki air kan putih, sayang. enten sik request muga nyawiji. Oh, iya. Nggih, muga wae apa jenenge? Muga nyawijine dipinangani benjang Oh nggih. nanti malam ring. Dadi dina to urung? Dadi dina to urung ya? Oh Nggih iya, benjang nanti berarti. Nggih. iya, nanti malam juga nggak apa-apa Mas. Nggih. Soale dereng di dereng Dinotasi. diaransemen. Iya. Pokoknya nek mengke dipasrahke Mbah Geter mawon. Nggih. Mbah Geter nek kon ngaransemen sedina kuwi dadi, gawe naskah lho sedina dadi. Jenenge wong Pak Geter ki kompresor handang. Kok Komposer kok kompresor. Pak Geter lho. No. Pak Kir. Nek aku tak elek ra apa-apa. Atos-atos Pak kualat Geter lho. Komposer. Injil Mas, ngersakaken lali janjine saking Pak Haji Saidi nggih, matur sembahana. Nggih. Oh, mangke terakhiran kemawon. Injil Mas. Aja-aja kuwi jodohmu le. Mbak menawa iki apa iki buah kesabaranku ya, Jas. Makasih ya. Sopo-sopo disayang. Lah pripun jenenge wong iki ya anu kok Jenenge ya apa? jemput bola saupamane kok dagangan saupamane ra ditawake ya piye. Pak Haji Saidi ngersakaken lali janjine tapi mengke kemawon, Ji. Lah ngapa kok engko? Rada engko pas kumbiyakku anu ngono ndak jadi nyapa pamberitaan sing liyane Oh. mau. Kan mau ana pamberitaan sing caos itu. Putra Nusantara karo Gelo. Heeh, sing putih ya loro-loro hatan ndak sindane nok men warade. Iya, Mbak Saras karo Dek Oriza nggih. Nggih. Sepate ya, Lek. Heeh. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota,
hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Nggih, sugeng dalu. Halo. Halo. Oh alah. Siapa kuwi? Sinten niku? Lah ya sapa meneh to iki lho. Oh alah cintaku, alah bojoku Oh, sing oh, anyar. Sapa Anjas? Ah. Ora tak kenalke aku. Alah. Sapa Dedek? Ini. Oh, Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, Pak Dalang mesum to. Mas Kesban. Oh lah Pak Dalang. Kan empatku ora tak permono. Wong edan. Wis tuwa. Pamundhutane tes enten Putra Nuswantara. Eh. Enten gelo. Terus mengke bareng-bareng sing lali janjine karo Mbah Saiki. Ingkang napa rumiyin, Mbak? Gelo ya ora apa-apa. Napa-napa? Gelo ya ora apa-apa. Oh, nggih. Bawan apa langsung Mas Gading? Ndak langsung Oh, mawon. nggih. Seru banget to iki. Men roto. Semangat Mbak Riza. Nggih, kudu Kali semangat. Mbak Sarah. nggih. Dadi ibu ki kudu sing tangguh. Lah Tangguh. Wong wedok sing tangguh. tangguh militan. Dalam situasi apa? Wong wedok iki secara fisik kalah dari laki-laki, tapi secara kemampuan terus dia itu menghadapi apapun luwih survive timbangane wong lanang. Oh, ngoten. Makanya jenengan pengen dadi wong wedok Iya ya? bakoh aku kok. Oh. Wong wedok sing di standar ya aku. Standar apa? Kuwi ora standar. Apa? Kuwi dongkrak. Wong kuwi lek men ki nek ning omah ya sregep lho. Sregep ngapa, Sregep Mbak? Rondo ya mangkat. Rondo mangkat. PKK ya mangkat. Tahlilan ya mangkat. Ibu-ibu kuwi. Ibu-ibu, kono apa lho Mas PKK padake? Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang lan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan operasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. 10 program pokok PKK. 10 program pokok PKK ki apa? Lah ngono Apa? tata laksana rumah tangga. Siji. Niku wae nggih, urutane niku wau. Oh lah. Didiklah putra berpribadi bangsa. Ketoke lek men dhisik, mbokne lek men mangkat PKK nyanyine kleru kok. Apa to? Lah piye, Mbak? Didiklah putra berpribadi ganda. Berpribadi bangsa. Pribadi ganda. Lah kok dadine ngaten iki lho. Ya jadi wong tua mungkin mbokku wis ompong dadi mungkin artikulasinya ora jelas. Terus lahir ngene. Wong loro iki ketoke ora tau mangkat golek-golek utangan tok. Katanya sik PKK ini malah sapa ya? Kuwi lagi Mas PKK. Apa meneh? Mas Yoga ya duwe lho kono. Kepiye kuwi, Mbak? Ratanggapan ora madang, ratanggapan ora madang, neng omah Donyek kengkang. Apa? Sindene do pegatan, sancine do kluyuran, sing rebab adang-adang. Santoso meneh. kok wong golek duit kok aneh-aneh ono. Ayo. Ngerti nek sesuk jatuh tempo barang ya. Ayo, Angsuran. gelo. Gelo nggih. Pamundutan saking Ibu Epian. Ayo ya, Mbak. Ayo.
Mbak Saraswati. Ayo. Barang Soglo. Apa to iki? Ya Allah. Nyambut gawe kok nyenengke kaya ngene ya, Jess, ketemu kanca-kanca jan suka. Jenengan kok semangat banget. Bahagia dong ketemu kanca-kanca warga laras kok ya wis mbateh wis keluarga. Lek men ki ora padha kaya biasane ngopo? Ngapa? Turane nggak ingi. Malam Jumat toh nggak ingi. Oh iya. Iki rong katak. Kaya ngene lakonku. Yang apa kadamu. Yang pancen ditinggal. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Mbak Orisa kalian Mbak Saraswati. Saraswati. Lho. Kersanipun Mak Cange.
Wau, kesenten napa melih, Pak? Oh, lali janjine. Lali janjine Setya Tuhu. Nggih, nderek ingkang Kalih apa sijine? Setya Tuhu niku sing disurak jenengan kalih Dik Lintang. Boten, Apa ora to? boten. Kok galak? Aku ora galak aku kok. Wah, sing nyuwun panjenengan kalih Dik Lintang napa mawon? Wau, Dadi muga nyawiji wau. Nyawiji. Nggih. Terus apa nih ta mau ketok jek eneng to Lek, mau Lek. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara wau. Nggih. Oh, gara-gara berarti lali janjine apa piye, Pak? Pamitan hati Ya sama wis. telu sisan. Telu sisan Bu Ayu, Mbak Neti kalih Bu Bu Wahyu. Wahyu. Kok Bu Pras Bu gonggongan pokoknya. Disepoti, disepoti. Sugeng dalu Bu Ayu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu. Bu Wahyu. Sehat nggih. Ajeng say hello mboten Mbak Ayu? Napa? Say hello kali niki. Ah ora, wis Oh, biasa. nika. Wis biasa. Jeleh. Karo bojone kok jeleh piye to? Nek jelek ki mbok dijolke sing 20-an loro. Ah, ya aja. Oh, iya. Ben. Alah ayu-ayu kok bojone suwek ora. Tuwek kok kok suwek. Tuwek sih. Melangi. Bojone iki ora suwek, bembret. Nggih, Iki apa beritane? pamundhutane Mbah Haji Saidi. Lali janjine. Gandeng lali janjine niku bawane niku anggitane Ki Geter ya diungelke sih. Nah. Dina Minggu. Dijajak. Dina Minggu kan tanti Mbak Neti. Bu Neti. Pinter golek alasan Bu Ayu. Siap, yuk. Aku wis ora percaya. Iya. Bapak Haji Saidi. Marga Laras.
sogo, keri, keri, keri. Sogo, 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 sogo, ala keri, keri, keri. Sogo, sogo, ala keri, keri, keri. Sogo, sogo, ala keri, keri, keri. Sogo, sogo, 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 keri, keri, keri. Pipimu mesti tak jiwa. Alah, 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 alah. Ayo, ngalah yuk. Bu Wahyu melu goyang sogok-sogok keri. Saka keri. Batine muga-muga muridku do ora nonton. Muga-muga muridku do ora nonton. Ayo dicoba sik, Ya, Bu sik, ya. Wahyu. Ya anu sik buak. Kowe sik ajarane sik. Ayo Mas Mas Sogok Deru. iki piye? Sogok, sogok, keri, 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 keri. Sogok, sogok, ala keri, keri, keri. Sogok, sogok, ala keri, keri, keri. Lah. Oh, ayo Bu Wahyu. Ya Bu Wahyu. Bu Wahyu sik. Bu Wahyu sik. Kaya ono pire kae lho. Lah aku saka dhuwur tekan ngisor ki padha e. Yo. Yo. Sogok, sogok, ala keri, keri, keri. Sogok, sogok, ala keri, keri, keri. Sogok, sogok, keri, keri, keri. Sogok. Kono malah gur keri tok kok, Pri. Ora digapak-gapak kowe keri tok. Lah aku anane meng keri wae. Pemagur kaya mentok tingling ngene. Bu Neti. Ayo, Bu Neti. Bu Neti. Berarti kalusan lho, Pri. Ya ora apa-apa. Mboten wangun. Ayo isih Dicoba, dicoba nggih Bapak Ibu. Ya. Nggih lho. Wah, iya. isih keri ora. Sogok, sogok ala keri, keri, keri. Sogok. Apri yo aja Kyai sepuh lho, Pri. Lho, iki ya sepur umure nek kudu melu tren saiki. Tren saiki. Lho, ya. Bu Wahyu. Ay, Ayo Bu Wahyu. Aku wis kerisik. mesti golek dalan kok. Roti kapak-kapake kok keri. Yo, yo. Ayo Bu Wahyu. Kok didengkul. Yo, Mas Dayu. Ayo. Isin aku. Sogok, sogok. Bu Guru. ala Keri, keri, keri. Sogok, ala keri, keri, keri. Wah, kulune nggo tangan. Ya carane dhewe-dhewe to. Wah, nek caramu nggo tangan. Lah iya. Maksudnya iki kan kaya aku bareng kan keri nek di kupingku dikilini ngene kan keri kan dhewe keri ini kan beda-beda. Piye Agnes karo Riza pengen. Alah yo, Susan. Oh, Bu Pras yo pengen Oh, lho. ah kuwi. Wah, Pri. Ayo Bu, Ayo, Pras. Bu. Tata nggih Bapak Ibu nggih. Bu Pras. Bu Pras, Bu Pras. Ayo, Bu Pras. Ayo. Bu Pras sini. Bu Pras ayo. Isih keri. Bu Pras keri. Bu Pras keri. Wis ra krasa. Keri ora ngopo-ngopo ya ora. Alah. Goyang Contoni Re. Lho kok Mas Heru. contone. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Yo. Ya ora kaya ontrung lho. Ora kaya ontrung. Tunjukkan bahwa usia tidak membatasi, yuk. Iya. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Gue Sogok, keri, keri, keri. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Piye? Piye, piye Mas Gading? Piye? sip tenan aku. Sip lah ya. Sip ngono kuwi. Loh, ternyata. Sip. Nah, di alam taruh dalange. Wah.
Tuwa ke jos. Os. Nggon tenaga isih wel. Well. Nek saya well lho. Kok ngerti well barang iki lho. Beleh-beleh tenang. Oh alah. Yo. Pun, niki lali janjine kersane dirampung kiriyen jan tetep mriki nggih, Bu. Apa? Lah kowe ya dereng sida kok. Dereng- dereng siap, Mosok kok. gek keri-keri tok wis kejatah iki dereng. Yuk. Janjane kowe nang ngendi? Hei, jalakatu sajak kepriani. Atiku sujaman, kowe kencan karo wanita liya. Hei, hei. Ya. Terima kasih. Bu Ayu, Bu Mbak Neti, Bu Wahyu lenggah. Lah iki tesih Bu. Kok sik kuwi? Niki dereng. Tahan nek kuwi. Lah. Ditahan, lah nggih. Wis lah salejake dalange selera tuwa ya. Hmm. Coba sing Arep tak ditahan. kon asah-asah mian. Hah? Tak kon asah-asah mian. Kembang rawe, pemundutan Bu Kasih. Oh. Lho pun dirogokke. Lho, pun dirogokke, lho. Oh, wis Jangan dirokok. tampani Bu, jangan tampani Bu, wis dirokok. Karo mumbul culut. Hah? Olah men duit kok kon mumbul tole. Ya wis ora asah. Lho bukake Bu. Lah, monggo. Nggih, matur nuwun nggih Bu, mugi-mugi berkah barokah. Bu Kasih. Laris melu-melu Mbak Maimin. Bu jenengan ampun. Eot. Mesake pahlawane. Mbok menawa ya ana sing ngenyang barang. Oh alah. Nggih, pun beto tahu matur nuwun nggih Bu. Sembah nuwun Bu. Mugi-mugi Walah berkah tahune niki sing ngene Bu Kasih. Nggih. Yo elah enake. enak kaya tahu kula. Tahu sing damel Bu Pras ten dalem niku lho nggih to Bu. Nggih, kenyil-kenyil, Mbak. Bu Pras menika yaswanipun pinten to Bu? Yaswanipun pinten nggih? 15 tahun. 17 tahun. Kok cek semego nih. Nggih, tasih karem. Karem Gusti. Karep napa? Maem maksudnya. Wah. Tasih kemampleng Ampun, salah. nggih. Lho, jandange dik gading tesih kemampleng. Kok saya atos suaramu. Oke, spesial kagem Bu Era Dukuh. diatos engko Lah, lagi tekokke. menika Bu Dukuh piyane cek timur, cek enom banget. Nah, Terima kasih. Nggih. Diaturke kembang rawe nggih, Bu? Nggih. Oke. Bersama warga Laras, monggo dados. yo. Bersama Ibu kita Prastiwi. Yo. Ibu Prastiwi lagi. Tande Wong seneng tunggal sak bale. wiwitane Jejer saben dinan. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong, Mas, aku tresno kowe. caritane Sarirane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyakal-nyakal tangane. Banjur ngomong, Mas, aku sayang kowe. Hei! Hatiku digawe lara kembang melati. kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung atiku digawe bingung Kembange mawar kembange mawar
tresnaku wis kadung goyang. Bu Prastiwi yo. Kula wong tresno sapa terus sembrono. Luwe kacane nang wanita. Iku paribasan Tinimbang rame nimbang rame lunang Ayo yo. Hei, ceritane wong seneng karo sindene. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku sayang kowe. Kenono hatiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. kecubung Kembang kecubung hatiku digawe tikung. kembange mawar Kembange mawar tresnaku kula wong tresno ora kena sembrono. iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggalke. Nggih, sampun. Sembah nuwun Bu Pras. Sami-sami. Sehat selalu. Amin. Pun nggih, Mbak. Nggih monggo Bu Prastiwi. Matur nuwun. Warang gono